titik, Cak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Penonton, sik dereng ngantuk. Kula dongakno sing tasik teng mriki mugi-mugi kathah rejekine. Sing lagi sakit mugi-mugi enggal saras. Sing yamine wis mulih nggih kula dongaaken muga-muga akeh anake. Yamine kate lapo terusan. Nggih. Ayo, Cak. Telumu, Cak. Minyak telon gawe luluran ngombe sego. Kok ngombe sego sih, Rek? Nggawa sego kok kececeran. Warga Laban Kulon terkenal seneng seduluran. Muga-muga dibarokai keslametan. Matur suwun Pak Kasun Suwono kalian Pak Bambang. Ana bunglon kok ngombe jamu rondo Laban Kulon. Lemu-lemu. Pancene dingoni seneng nyambut gawe. Sing kuru gak usah iri. Baratmu wong mampir ngombe tukar lan padu wis duduk jamane. Sopo sing kalah sing menang padha gine. Soke dorong temtu wis mesti uripno alam dunya. Ayo sing ati hati padha digoni sifat dengkilan srei. Ayo di istilah tangga dulur digotong yodi sangga membina kerukunan. Ayo diutamakan
Gotong royong aja sampe ditinggalno ayo sing padha saya saeko abro yo kesusahan upawa peno repot duwe gawe nek gelem rukun mesti ditolong karo tangga kudu dijaga ana bentet titik iku wis persatuan lan kesatuan ayo diutamakno supaya cek tentrem bangsa lan negara kita. Tapi nek nang Laban Kulon kene kula yakin lan percaya masyarakate guyub rukun bebarengan bangun desa. Katik bengi niki nganakno sedekah kajate dulur Laban Kulon kabeh nyuwun berkah tak dongakno Laban Kulon ado teko musibah masyarakate ayem tentrem rejekine melimpah setahun sepisan dulur nganakno sedekah desa nanggap Budi Wijaya ojo dilalekno masya nek peno kenek tarian tak jaluk gak usah ngarsula niku sampean anggap ngingone kula kenal kalian Pak Suwono kepala dusune aku mang dijak mangan kare ayam lah kok cik owenake tapi mari mangan lambeku ngilarae tak cokot tak kira pupune petek lah kok dongkele sere kula ngedong lak ya bengi niki eling-eling kali Pak Bambang sik dulur kula melok berpartisipasi dening kok mbuyar aku disangoni saya ucapkan terima kasih dene gak disangoni sampai meneh ya tak henti. Boten Pak Bambang, boten Pak Suwono, pun semua dibayar lunas.
Bahkan malam hari ini luar biasa. Matur suwun panitia sing mumpun memprakarsai acara malam hari ini. Niki wujud kerjasama antara perangkat dusun kalian wargane sehingga tercipta sing luar biasa. Mugi-mugi hubungan antara panitia, antara perangkat dusun kalian warga harmonis sampai sak lami-lamine. Amin. Kula matur suwun sanget panggenan pun tepak, panjak-panjak nggih pun tepak. Alhamdulillah dalu menika dibarokahi mboten wonten udan. Matur suwun sanget. Namung nyuwun sewu, mboten kok nyemoni, ning niki namung saran. Lintu wekdal menawi ngundang Budi Wijaya Malik nyuwun sewu saestu. Sampeyan nggone nggon nguyu, Pak. Saestu niki. Lho, nek sing pemain-pemain jaler, pemain lanang mboten masalah. Ngoyo nang mburi bondone mek obat. Mari ngoyo wis diobat abitno wis mari. Nek gak ngono ndolek wit-witan ditutul-tutulno ngono ae. Sing kula pikir niki penyanyi-penyanyi wedok niki lho. Kula wau ngeteraken tandak situk, sinden situk teng mburi ngoyo. Ngoyo nang ndi Mas wis nang kene tak tunggok ya aja kuwatir. Aku nang kene tak tunggok teko adohan. Kae tak tinggal. Jerit Caroso. Lho, ana apa kula parani? Ora nggawa HP kula sentolop. Ana apa, Dik? Lho iki lho, Linio. Ana apa sentolop niki lho? Ana apa, Dik? Tak delok. Lho. Lah pas ndodok niku wau, mboten ngerti nek niku wonten alang-alang mari dibaca. Ndodok gak ndelok-ndelok gak digerabak kangger ndodok. Pret lho kenek titik iku mah. Nggih ya. Mboten cuma niku, kula dhewe nggih ngoten. Kuwatir ketok wong ana montor teng mriku wau. Timbangane ketok wong kula pipis teng pinggire montor. Kait buka celana, kait ngatur, montor ngalih. Aku boleh ketut to. Mboten masalah. Segala sesuatu namine menungso niku mesti wonten mboten sempurnane. Yang penting semakin ke depan monggo sami-sami mempererat persatuan dan kesatuan. Laban kulon senantiasa dibarokahi Gusti Allah. Amin. Ayo Cak. Tok wis ketok 800. Rame tanggapanmu. Sombong, sepi melungker kayak garangan. Jilbab putih, busana muslim, lambang suci. Aurat tertutup rapi, penampilane lugu ketok alami. Ya iku wanita muslimah, taat sembahyang, rajin ibadah, sederhana gak kakean pola, mensyukuri nikmate Allah Ta'ala. Rupane ayu kadek beriman, tahayene bahasane sopan, isok bedakno halal karo karam, pinter ayat suci maca Al-Qur'an. Kadang-kadang aku rumangsa heran, ndelok arek saiki nek gawe pakaian, rupane ayu kok gak dieman, kulite mulus digawe pameran, gawe kaos cingkrang ketok udele, roke cekak ketok
ketok gegere kaose dijenjet gopo nutupi wetenge bareng digawe mulet ketok apeme bojoku yo gak gelem kari karo model ABG jaman saiki katokan ngapret bokonge gedhi tak delok lah kok persis kintel ditalen namung semanten kidungan kula menawi lepat borong karas ditinggal awe-awe sing ngedung kancane langsung gaweno Jogja istimewa. Ayo. Budi Wijaya. Apa mikmu? Mikmu apa? Aduh. Labubu istimewa. Labubu luar biasa. Dono titik mikmu. Gak nyaut. Mik itu dono titik. Ah, dono titik ya. Mane? Dono mane? Wis banter. Lah apa so? Lah apa? Luar biasa malam hari ini. Luar biasa malam hari ini. Ekspresi dari warga Laban Kulon. Keadaan bagaimanapun tetap setia lho nggonang kene. Setia, contohnya glon jek tumplek blek nang kene. Masalah. Ana bunglon ngicaki klaras. Cakep. Warga Laban Kulon kabeh seger waras. Ana bunglon nang pinggire sumur. Cakep. Warga Laban Kulon panjang umur. Ana bunglon kok ngicipi nanas. Cakep. Kabeh warga Laban Kulon sing duwe utang ndang cepet lunas. Wah. Pokoknya ana bunglon ketiban ondo. Cakep. Main nang Laban Kulon. Muga aku mulai gawa rondo. Awauma. Amin. Awauma. Amin. Alhamdulillah. Kon ngarang ngentekno ngarang. Hah? Ngarang ngentekno. Gak ngentekno lapo? Potonganmu kaya sumpete padasan. Timbane potonganmu. Apa? Kaya suket. Suket ambek padasan. Nang kene iki luar biasa. Apa luar biasa? Contone nang kene sing paling akeh delon sawangan kabeh sing jilbab-jilbaban ibu-ibu. Ibu-ibu. Ah. Hah? Ibu-ibu nang kene iki luwih akeh timbangane wong lanang. So. Jumlah penduduk iki jelas sensus penduduk terakhir menyatakan jumlah wong wedok itu 3 kali lipat lebih banyak daripada laki-laki. Mungkane kono aja macem-macem mbek wong wedok. Halah. Ditawur kari gregek kon. Gelok entah. Apa? Wong wedok nang kene ngelumpuk, jejer-jejer ketokane tok rukun. Maksudmu? Ketokane nang kene rukun. Lho kan ketok rukun jejer-jejer ngono iku. Iku nang kene tok so. Nek nang omah. Nang omah halah-halah. Rut tanggane mas-masane gedhi. Paling palsu yuk ngene. Paling iku mang utang ngono. Ana tanggane tuku sepeda motor. Ana tanggane sepeda motor, sepeda kredit. Ana tanggane bojone nggo anteng. Halah, paling ku simpenan. Ambemu. Wong wedok-wedok iku ngono iku yo. Lho tapi tetep diapa-apano nang donya iki sing nomor 1 ajalah wong wedok. Terutama ibu-ibu. Lho, ibu-ibu ku biru walidan, wakile Gusti Allah.
Lho ya apa surga di telapak kaki ibu. Iki wong wedok nomor 1 sedunia. Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Loh ya. Sik ta. Apa? Cangkemmu ngomong wong wedok adalah surga jarimu. Iya. Terus mau pikir wong lanang ki neraka. Diakno. Matamu ngono. Loh. Tidak ada surga. Nek gak ana wong lanang sing menyurgai, Gak iso tetep wong wedok. Kon ngomong surga iku wong wedok. Iya. Wong lanang mau kuwi neraka. Lah jane kenyataan. Gak iso, tetep wong lanang. Wong lanang apa? Wong lanang adalah pondasi dalam rumah tangga. Ngono. Wong lanang sing wati tetep wong lanang. Berarti sing nomor 1. Nomor 1 tetep wong lanang. Hidup wong lanang. Hidup wong lanang. Hidup wong lanang. Bu, aku ewang ngono, Bu. Kandhane tetep wong lanang. Sampeyan tak belane ewang ngono nggih ya. Basi wong lanang hebat. Basi wong lanang dadi pondasi. Tetep wong wedok nomor 1. Nek kon gak ono wong wedok, gak mungkin dapurmu iso lahir nang donya. Sapa? Lho, wong wedok, soro-soroe wong wedok, meteng ngandhut awakmu selawase 9 taun 10 wulan niku. Kakekmu kok 9 wulan 10 dina. 9 wulan 10 dina. 10 dina. Lho, tapi nek gak ono wong wedok, kon gak ngarep iso lahir. Tetep wong wedok sing nomor 1. Nggih, Bu, nggih. Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Meneng rek tak belani. Belani apa kon? Rungokno so. Apa? Wong wedok iso meteng. Iya, Wong wedok iso mlending. iya. Nek gak ditumpaki wong lanang. Hei. Masuk ah. Masuk ah. Nek gak di he wong lanang. Apa wong wedok kate kesot. Hidup wong lanang. Merdeka wong lanang. Wong lanang istimewa. Wong lanang Wong lanang isoke ya mek nandur tok. Wong lanang iso ya menitipno tok. Tetep wong wedok sing nomor 1. Contone kayamu akeh, dhuwitmu akeh. Nek kon budal gak dimasakno bojomu, kate kaliren gak mbadhok kon. Apa jare wong wedok uripmu iku? Tetep wong wedok nomor 1. Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. tetep wong lanang. Gak iso. Wong wedok masak wong lanang gak nyambut gawe duwe apa digawe belanja so duwe apa ge belanja nek wong lanang gak nyambut gawe apa kate utang nang toko apa kate njaluk tanggane apa kate ramban-ramban wong lanang sing tetep nomor 1 so hidup wong lanang. Hidup wong lanang. Wongko cocotmu kon. Masih wong lanang pinter nyambut gawe. Tapi wong wedok napa, Pak? Sik, wedok tak kandhani. Wedok. Apa wedok? Sementara kau di lanang. Lambemu nene dhuwit ngaku lanang. Lang belani wong wedok. Sementara wong lanang menang. Apa? Kon ngomong wong lanang nyambut gawe. Ya jelas. Kon ngomong wong lanang dolek kaya. Jelas iku. Wong wedok iku ana sebutane minangka daringane rumah tangga. Daringan opo? Daringane maksudnya iso nyimpen, iso ngelola keuangan rumah tangga. Kon nyambut gawe nek wong wedok gak iso dadi daringan, dhuwitmu mlebu entek, iso omamu kadol. Tetep wong wedok sing iso ngatur ngelola rumah tangga. Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Hidup, Pak. Kok ana sing nyawer wong wedok iki rek? Kulo. Ayo. Wong wedok, kon? wong wedok melempem. Lho. Wong wedok melempem alum. Alum. Alum wong wedok kademen dene iki.
Kok iso ngono? Rungokno kupingmu. Ya. Rungokno sing banter ngene, sing amba. Sakniki wong wedok nglumpukno dhuwit. Iya. Nyelengi dhuwit. Nek wong lanang gak nyambut gawe. Apa sing dilumpukno, so? Botol lah. Oh, Bu. So. Apa sing dilumpukno, so? Donyane tanggane ya. Liru aku arek. Ya. Tetep wong lanang, so. Hidup wong lanang. Hidup wong lanang. Hidup. Wong lanang, so. Tadi wong lanang tetep nomor 1. Tetep nomor 1. Ya, takon sing nyambut gawe wong lanang. Sembarang kayane teko wong lanang. Tapi eling dan eling awakmu. Sik sabar. Sik meneng wae karo 1. Sabar. Iki arek-arek lanang-lanang iki sabar. Dulur-dulur dhewe tenang, Bos. Tenang. Lah, sahabat lah. Jerakan-jerakan iki tenang. Suwe gak ketemu, sabar. Yo. Sabar. Basi wong lanang dolek duit pinter. Iya. Gak gelem nyambut gawe terpengaruh rumah tangga. Ya, terus? Tapi eling, Apa? pinter kon nyambut gawe. Budal lawan mulai bengi. Iya. Kon bengi-bengi kira-kira sing kon kurepi ku apa? Sing kon kurepi ku apa? Nek wong wedok gak gelem ngekeki kon, wong wedok gak gelem metandang, kate lapo kon, Iya. Gawe apa kayamu? Tetep wong wedok nomor 1. Hidup wong wedok, Bu. Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Apa? Tetep wong lanang. Apane? Wong lanang salam donya tak kandhani kabeh. Mulai nyambut gawe pegel-pegel, bojomu gak gelem mekangkang gampang. Gampang apaan? 150 oleh api. Gampang, so. 150 tambah 100 wis sak kamare. Ya tegak. Wong lanang. Merdeka wong lanang. Oke, baik. Tapi ya gak ngono rek, Nek kon terus-terusan tuku kaya ngono iku lho, hati-hati saiki kok penyakit goblok. Apa? Aja ngono. Penyakit kena diobati, so. Sing bener iku ngene lho, sing bener. Sing bener iku apa? Rukun ambek wong wedok. Terus. Dadi wis gak perlu menang-menangan. Rumah tangga tetep harus harmonis. Gak boleh tukar-tukaran. Wah, kakek ngomong wong wedok. Lah, aku tak belan-belani kok melayu nang sama lek digawe aku lan. Kandhane 150 oleh api kok ya. Tapi yo ancene yo angel ancene. Temu suarek nek laire Senin malam Kamis sing ngene iki yo angel. Wong nek goblok kaya ngene. Goblok lha apa? Nandi ku Senin malam Selasa Rasa. Kon niku lair rumahnya Kamis, tapi makmu ngedene ku mulai Senin goblok. Gak buka-buka. Arek iki ngentip makku ngeden. Sarasa. Kon ada rasa mbek makku kan yo. Kon ro arek iki tekan ndi? Tekan ndi arek? Omahe tekan ndi omahe? Omahe tekan ndi? Ayo, ro tekan ndi? Laban kulon kabeh. Kon niteni arek iki teko Laban karo teko menganti ku carane ya apa? Carane ya apa? Nah. Nek aku gampang. Kok iso gampang arane gampang iku ya apa? Entenono arek-arek iki glegeken. Oh, nek glegeken. Arek-arek iki nek glegeken. Terus ambune iki lontong balap. Yo. Iki asli Surabaya. Oh, nek glegeken. Kok ambune ketok asli Surabaya. Nek glegeken ngono ku Surabaya. Iya. Oh. Iya. Sik, lah nek glegeken mambune kerang. Mambune kerang. Iya. Iku asli Sidoarjo. Mambune kerang asli Sidoarjo. Pasti Sidoarjo. Ndelok ambune wis ketok. Wong iya. Lah nek glegeken mambune petis. Ambu petis. Ya jelas iku daerah Sidoarjo Bluru kono. Oh, kok Ngono lho, iya. wingi ana glegeken gak metu-metu so. Iso. Hoi. Iku wong ndi iku? Wong Ponorogo. Lho, glegeken apa iku? Glegen ngetokno reok. Iso gak metu-metu anggitmu so. Lho. Sik. Apa so? Aku yang ngene iki lho aku iku nek wis. Wah, telepon bojone paling. Lah apa gendeng ah, bojoku gak tau. Bojo peno gendeng kok nama jute. Halo. Bojo peno sing gendeng tak peno sing gendeng. Siap Pak. Iya.
Ini masih di Laban Kulon, Pak. Masih ludurkan bersama Budi Wijaya. Wah, Ya, setelah besok, Pak, setelah pulang saya langsung mangkat. Siap, Pak. Siap. Sopo so? Prabowo. Loh, Diakrik so? Kok ditelepon Prabowo? loh, Pak Prabowo itu presiden yang sangat adab masur, memperhatikan masyarakat. Apa kon? Anyang-anyangan kon. Loh, Eh? Apa kon itu? Kenapa kon itu? Kon kenapa? HP ku getar tiba so? Piro gitare? 1000 kala liter. Gempa Makane. goblok. Aduh. Kok HP kok ambek sikil sih? Ya. Assalamualaikum. Sopo? Ya. Sopo? Oh. Ya. Tirun-tiron. Oh. Ya. Koyok ngerti. Ya. Oh, aduh. Iya ini Pak, saya ini kan masih main di sini loh. Di Laban Kulon. Laban Kulon. Bapak kok ero, Bapak? Oh iya. Nanti kalau sudah mari, Oh, pas sudah mari ku. iku lho, so. Sudah selesai. Iya. Ini loh Pak, cocotnya konconya saya ini loh. Cocok-cocoknya lho. Kon telepon kok nyocot-nyocot Iya. koncone. Iya. Nanti kalau sudah selesai saya langsung numpak pesawat, Pak. Ya. Wah. Terbang naik ngono lho. Terbang naik, Pak. Iya. Iya. Pak, nanti saya modonnya di mana? Turunnya landing. Goblok. Tidak Pak, ini loh Pak, konconya saya ini loh, konconya ini loh. Nyocot saja. Iya. Sopo sih? Pak, ngapunten Pak. Iya, mohon maaf ya Pak. Saya tadi tidak ero. Tidak tahu. Oh iya, tidak tahu Pak. Soalnya HP-nya saya kan saya gelek sak. Iya. Gelek sak. Bosone wong endi? Iya Pak, siap. Nanti alamatnya di nganunya apa itu? Dah wis. Sing telepon paling wong gendeng iku paling. Apa itu Pak? Nganu itu loh Pak, nganu itu loh. Nganu apa ning nganumu ah? Nganu ya Pak, ya. Sangunya saya sudah duwe. Ya Pak, waalaikumsalam. Nggih Pak, mboten usah sungkan-sungkan, biasa mawon kali kula. Nggih, waalaikumsalam. Lho. Sopo iku? Sopo? Sing telepon kon mang lho sapa? Arek-arek iki lho nyocot ae. Sing telepon kon barusan sapa? Sing telepon aku iki mana? Heeh. Suwono. Nah, Suwono. Aku gak disalami balas e. Sik iki lho. Halo. Pancet ae peno iku nyambut gawe. Engko lak mari sih ya. Lah apa sih peno telepon ae. Isini ae. Engko nek wis mari engko. Iya. Wis tutupan. Bantingan nek gak mateni HP. Heran aku. Sopo so? Makmu. Lho, So, apa? makku wis bongko. Makmu mati ya. Masa makku bongko iso telepon kon, so? Meneh ben kon tak omongi. Apa? Kok nek kemis iku nang kuburane makmu goblok. Lho. Aku liwat kuburane makmu Iya. lho. Tengok-tengok nang dhuwur maesan. lho, makku tengok-tengok ndur maisan lapo? Nggawa HP. Lho, lah kok lapo? Lho tak takoni ngene. Iya, Lho, apa? Mak, sampean iki lak wis mati sih, Mak. Sampe lak makne wanto. Iya, So. Lah sampean iki lapo kok wis mati kok tengok-tengok nang ndukure maesan sampe nggawa HP. Apa dibae so? Lho nisor go jero gak ono sinyal, So, jare. Makku tau gendeng ngene yo. Makmu iku. Biyen tak kandhane rek. Makku biyen kate mati ku pesen aku anggitmu. Pesen apa? Wanto, anakku ganteng blakem-blakem. Somben nek makmu mati nak, kuburan nang ngarep dhewe. Jaluk dikubur nang ngarepe kuburan. Ngarepe kuburan so. Dalan ngarepe kuburan. Dalan ngarepe kuburan. Karepe apa? Karepe nek ana kebakaran, makku iso mlayu ndisiki so. Meneh ben makmu sangon ana banyu sing akeh. Apa? Lah cek ngene ana kobongan cek kari nyiram Kok kok. pikir makku damkar ah? Apa? Wong mate mbasi kobong ya gak ngarak melayu. Makku iku lijo. Damkar. Lah. Oh, alah.
Kira-kira sing telepon kon mang duduk iki ya menying iki ya kira-kira. Masalah. Tet. Kit kapan cangkemmu ana loro iku? Cangkemku ana loro matamu kuwi. Ana loro. Lah ndi? Iki siji. Siji. Madurana. Rono. Ha, iki apa iki? Arek loro jok-jokan wong lanang ambek wedok. Apa? Nah wis kebeneran ngono ah. Mancene kok. Lah iya. Kon wong lanang, sing kene wong wedok. Iya. Apa? Jangkrik telek kuwi calon. Iki lho botone. Gak usah keleng-kelan. Iya. Wong lanang ambek wedok saiki ku wis dadi siji. Nglumpuk. Iya. Wong lanang ambek wedok kon lho dadi ning nglumpuk dadi siji. Nek ngelompok dadi apa kira-kira? Ya iku nggo mburi dadi banci kuwi apa. Kon nanging cipi sih. Kon niku karo sumpeke kancamu. Sumpah kau apa? Kon iki lha apa kon? Kok ngalor ngidul. Apa rek? Aku jengkel uripku. Jengkel apa? Kon karo dhewe. Iya. Bojoku ku ayu rupane. Iya. Ya alhamdulillah bojoku ngewangi nyambut gawe. Lho, wong wedok taat ambek wong lanang. Ya iya bojoku kan dodol kroto. Bojomu dodol? Iya dodol kroto. Belani awakmu. Pendina kok oleh dhuwit 600. Lho, akeh. Paling titip 700. Akeh ngono. Lah mule aku ya takon. Dodol apa dek kroto? Lah tak delok kroto di bojoku kok pancet. Lah iya. Mari ngono budal maneh. Krotone bojomu pancet teko, Mak. Iya. Budal maneh. Budal maneh. Ah, terus? Dodol kroto maneh. Tak takoni kok dodol kroto nang ndi, Dik? Iya. Jarene aku dodol nggo jurang kuping, Cak. Jurang kuping. Lho. Apa? Sik ta. Bojomu dodol kroto ta dodol kroto. Bojoku dodol kroto kan lho sik kroto. Kroto iku Pakane manuk. lah iya krotone bojoku lu dicucuki manuk nggo jurang kuping. Apa? Kon wis tuwek lho ya. Lah apa? Kok ngomong kroto wis ero kroto pakane manuk. Lah iya. Lah kok krotone bojomu apa? Dicucuki manuk jurang kuping. Mangkane nek mulai adus iku jingkat-jingkat ngene. Lah kok jingkat-jingkat? Lah krutune bojoku dicucuki manuk gripis goblok. Kalau krotone ilang kon Galirane krotone bojomu sing gripis. Bagai nyanyi. nyanyi apa ora? Lah perkara kroto jingkat-jingkat. Iya. Krotone Aku apa? sumpek. Ya. Lah bojoku bolak-balik ngono, aku lak isin ambek tangga. Iya. Bojone kuntet ngecer kroto. Lah apa sih kondisi Lah ngono iku tanggaku timbangane diecer kok kono-kono. Masih aku lah ya gelem nempel. Kok lempel. Aku ya isin sih. Lah terus kon nek isin kon kate Lah lapo? timbangane aku isin didelok uang. Iya. Lah itu tak. Loh. Aja tek. Tek aja. Aja tek. Tet. Jangkrik. Kon niku nulungi ta batek. Keliru. Kon kok ketoke ngajak patiku sih kon. Wong to gendeng kancane kon niku. Wong ana kancane sing kate bono diri, kok malah mbok batek. Keliru sumpah keliru. Arek sampe metu sak untu-untune sing anyar. Karepku tak tekep pisan ndang wis sik. Sing tuwek iki ndang ilang kabeh. Ngene lho, sapa iki Cak Kuntet? Wong wedok iku ngono iku wis biasa. Iya. Sing penting mulai yang balik woto gripis gak apa-apa, tapi lah sik woto sih. Wong jarae gripis kok woto. Gripis kok gak apa-apa, meniki nek ditembel maneh, apa maneh peno iki tua-tuane nang kene, tak gawe tuwek-tuwekan.
Anggitmu gripise tembok ditambal. Arek kok gendeng. Kok disemprot iso balik maneh. Ngene. Karepku ngene. Ojo peno. Iya. Nek peno sampe gak ono sakno kok arek-arek sapa sing nuturi sing ngandani. Iya. Peno wis lawas ndok kene, Cak. Iya. Tulungane aku jek anyar ndok kene. Ono aku gak masalah, aku gak ono ya gak apa-apa. Lah. Timbangane peno kok dadi masalah karo anakku wis. Rasa. Yang Timbangane kuntet Masih ngono yo kon iku yo aja ngono Kon sih. iku- Aja ngono sing ta. ngarai kon. Iya tapi ngekei contoh kok kon melok pisan. Sawangane kok Rasa. Apa? Kon iku yo setengah tuwek. Iya. Wis tuwek setengah tuwek. Dadi panutan sing nom-nom kaya aku. Tegan. Nek kan wong tuwek gerek nom kate dadi apa? Iya. Ngono kon kudu ngerti. Bener. Nek awakmu kendat mati, sing enom sing nonton sapa sih? Iya. Masih kundat yo ngono. Bojomu yo jembotono awakmu deh. Iya. Kon nek kendat bojomu sing gila nang ngon sapa? Iya. Karo nek aku masih sing enom duduk kan sing wangi. Wis timbang kon wong loro timbang aku tak mati ya. Dadi ngene lho, Det. Iya. Wong bunuh diri. Lah iya. Iku diapa-apano nang agama gak oleh. Terus. Lho, dosa. Timbang ngono aku kene. Timbang ngono aku. Sembarang iki dipikir dhisik. Kon sampai kedadian gak ono gara-gara bunuh diri. Lah iya. Gak mate-matean. Lah apa sih to? Kon tak gandoli. Aku kate mati temen damok gandoli ku lho. Lho kok njaluk digandoli ta? Gandol. Gandolono. Hei! Tidak begitu kawan. Lah gimana, Kaman? Masalah. Arepmu ya apa? Ya aja wanto ngono lho. Hah? Masa depanmu sik panjang. Masa depan iki ngono. panjang. Masa Karepe depanmu. dikongkon nulungi. Ngono. Dudono rukune lawak Ibu Dewi Jaya. Iya. Lah, Ngono. toh Apa? ana makanan rakyat liwat iki lho. Makanan rakyat apa? Kon sing ngomong sing genah kon. Makanan rakyat. Apa? Sa. Apa? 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 Lho, Tase rek. apa? Tase wireng apik. Kon niku PC aku gak nggawa tas, gak nggawa apa kok. Seweke foto wih seweke. Abang goblok. Sandale juet-juet. Jenjet ndasmu kono iki lho. Selop. Hari iki PC hari iki. Gelungan pisan. Gelungan ya apa sih? Kopiah iki lho. Lho, Klambine Gendeng. kuning wayu Lho, lorek iki lho. Masalah Apa? burimu. Gak ono buntute. noleh kok. Mongko mundak kenger. Lah, So, Apa? kan iso PBB. Iso. Cap. Balik kanan, gerak. Dadak kaya gimerane ndok arek iki. Siap no. siap. Gerak. Gerak. Hadap. Padahal. Rak. Didingkas. Gerak. Aduh. Didingkas. Gerak. Ndasnya noleh gerak. Loh. Hakri. Ndase ngadep ring. So, Konret, Apa? Indomie sedap. kon gak sida bunuh diri ya? Gak. Panto, Hmm. kon bunuh diri ya to? Mo. Mumpung ono jemunuk ngene iki rek. Apa? Ngene iki lho. Kon ro apem dikempit. Sayang. Apa deh? Wafer. Sayang, jangan didengar. Jangan didengar, itu sangat tidak benar. Jangan didengar. Tuntas. Arek wedok iku aja digawe model kaya ngono.
Nakone arek wedok iku ibarat paribasan. Oh, ngono ah. Arek ayune ngene. Dirayu sing enak. Halo sayang. Bapakmu punya son horeg ya? Kok tahu? Kamu bisa menggetarkan hatiku. Pantes. Sip, lho, tutukno. Tutukno. Mbak. Bapakmu tukang batu ya? Rupamu kaya cetok. Panik kok. Sak, garapen sak. Arek iki munu wong Cina. Oh, Cina. Ngomonge basa Cina. Oh, iya. Hai, Wanha. Wanha iku selamat malam. Padahal selamat malam. Kojian wo aini. Apa iku, So? Aku cinta padamu. Oh, jangkrik sih. Leng tai wong Oh, apa, So? WC. Garapen to. Tuwek-tuwek bubluk yo. Kaya wanto iki lho, pinter. Iki ngono bahasa Inggris. Oh, bahasa Inggris. My name is Wanto. What's your name? Oh, gak ngaku. What do you do? Kon koyok gerdu. What Sami mawon. I love you. Teng teng. Apa iku? I love you selamanya. Kok bisa tak kae sih? Iku lho kaya kuntet lho. Nek ndelok arek iki teko Malang. Oh, teko Malang. Iya, arek iki njaluk bahasa isyarat. Oh, Ya iya. arek bisu berarti. Baik. Apa? Kon tak gawe contoh nang kene lho ya. Iya. Olah apa kok adek ndak yo iku apa? Rumah sama apa? Lah iku apa? Tak jana tuku tak tukono ali-ali. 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 Bulu. Apa sing huluk-huluk? Tak tukono gelang gede. Gelang ae iku, Mang. Lho. Ngene uwek iku apa maksudnya? Mangan kuwareken langsung dioprok nggo kali. Aduh yang ngono. Yo, So. Wis mari. Apa? Wis mari ta? Mboten. Tutuk nek gorong mari. Mboten. Eh? Mboten. Wis sampean ditakoni mendel mawon. Belajar sing sopan, sakgurunge nggodho arek wedok. Ngoco cak pantes gak? Nggih, nggih. Disawang arek nom-noman sakmene iki padha karo ge conto. Nggih. Aja gage. Nggih. Tundak kepanggih. Nggih. Kon Agit. didelok wong akeh kono aja ngono iku mong wedok lho. Kon sorong-sorong kan. Apa sih? Antem iki ngono. Heh? Aja kurang-kurang ajar. Apa? Tontonan mawa tatanan dadi tatanan sok dadi tuntunan. Iya. Kono ana wong wedok surang-surung kenek-kenek temen. Ayo. Ngawur ae kon. Ngene lho, Mbak. Ngene piye? Toh. Heh? Oh, jadi sarung. Kok aja ngono. Ngale. Maksudku ngene lho, Mbak, sampean dadi wong kuwi aja. Heh? Kon pancet ae kon yo. Pancet ae. Tuwek-tuwek gak isini-sini kon, Wis ora ono ngene kok mbok surung-surung. Mang mbok surung ta? Ora. Goblok arek iki. Sapa? Surungan. Saiki karepmu piye? Heh? Aku seneng sampean. Wong telu iki karepe piye? Aku mencintaimu sayang. Ngetamit jabang bayi lanang kabeh. Awakmu? I love you so much. Whatever. Oh, Do you know what's meaning of my speak English? Do you know? apa iku? Sini kayak bahasa Inggris. Kayak bahasa Inggris tadi. Apa sih? Apa sih? Aku ya gak ero aku ya. Siji loro telu. Yo. Tak tompo iki Yo. wong loro mangkel. Iya. Tak tompo iki yo mangkel, tak tompo iki wong loro mangkel. Jelas. Wis enek paribasane, Apa? Cak. Gak serok, gak sotel, gak dawet yo gak ketan, gak melok yo gak kenel, gak arep yo gak jan. Ki lho praen. Lulu. Iso kok. Gak serok, gak sotil. Ayo. Gak ketan, gak dawet. Gak melok, gak ngintil, gak doyan, gak arep. Ki lho gambarmu.
Iso kebul-kebul ngono Kok iso. tak kandhani. Apa? Harga diri laki-laki hari ini dipertaruhkan. Iya iya. Ya iki jika cinta ditolak Hah, harus dukun bertindak. dikerek, didokno, didokno. gak kenek. Didokono. Iya, kudu. Iya. Harga diri. Aja Bro. sampe awak dhewe iki wirang. Ya, iya. Timbangane wirang kan karuan isin. Iki yo ngene pisan. Wong lanang aja sampe Iki nek perkara dukono. Iya. Awak dhewe iso ikhtiar, cuma ndelek dukun nang ndi. Kon iki wis suwe mosok garo. Lah wong aku gak tau dukono. laban kene karo dukun laban. Lapan kula kan akeh sih. Red. Kacau. Iki kaya limbat. Tibae koncene awak dhewe. Sapa? Taji. Lah. Tahu dong. Tahu dong. Tempe. Taji ta. Taji. Walah. Masalah. Mbok tau wemen rek kaya Madura dodol tahu tek saiki. Yo, kremek, Dik. Duremek kon ngerti ya? Apa iku? Duremek iku wis dobol. Remek. Saiki ana. Le. Lah iya. Aku suwe gak kepethuk taji. Lah iya. Kepethuk pisan upile sampe kemeton ngene iki rek. Apa? Aku iki gak petuk awakmu pirang puluh tahun. Saelingku ya 15 tahun. 15 Oh, tahun. gak. Piro? Malah wong iki ya lho. Mambengi petuk. Lah iya kok. Jarene mang 40 dino. Aku ki topo rek. Oh, topo. Kon gak ngetok selama iki berarti Topo. topo. Golek ilmu. Aku. Sopo aku? Mbok. Kok ambek awake dhewe kok lali iki lho. Saking suwene topo. Saking suwene topo. Saking suwene topo. 40 dina 40 bengi gak mangan sego aku. Mangan opo? Lontong. Padha ae. Ya bedhu nek ngono, padha ae. Aku poso iku golek ilmu. Golek jimat. Nek iso ilmu oleh jimat tak gawe ndukun. Oh, gawe dukun. Iya, zaman saiki zaman perdukunan. Sopo ae sing nyalon apa nek gak tumindak nang dukun gak dadi. Nek dipikir omonge taji ku ya ono benere. Ya iya. Kaya awak dhewe iki mau. Berhubung gak gawe apa-apa. Dinyek arek kaya ngono. Isin awak dhewe. Iya sih bener omonganmu sih. Kon topo nanti? Aku topo nang Gunung Tetembusan. Tembus endi? Tembus jarak. Kon niku topo takkan luru kon iki. Kok iso topo tutuk jarak lho kon iki. Ya topo nang Gunung Klothok. Nang kono kon dolek apa? Lalalala golek iwak teri. Mbok kono golek ilmu. Dolek jimat, dolek pusaka tak ilmu ngono. Iya, golek ilmu, golek pusaka, golek jimat. Iya. Oh, iki oleh. Iki ana jenenge. Ana. Iki apa iki? Iki pusaka Sangga Langit. Kok dijenengno Sangga Langit? Iya, soalnya donyane iki wis goyang. Iki nek kan duwe pusaka Sangga Langit. Piye numplek. Iku duduke sangga langit. Lah iki kala munyeng. Kok iso kala munyeng? Kala munyeng. Iya, nek awakmu duwe munyeng kan mumet-mumet ngene iki. Iya. Tutuni karo iki ping 5. Pasti waras. Ora. Apa? Benjot dasmu. Situ wis. Lah, Iku. iki ku kala jengking. Kala jengking. Iya. Katiasane apa? Katiasane Iya. kala jengking. Hmm. Nek wong wedok nyocot ae. Iya. Tutun karo iki. Sanet bongko. Iki kira iki. Oh, iku jimat. Oke jimat. Iya. Iki ku rada sembarangan rek. Jimate akeh. Lah apa? Gak oleh ngene ya rugi kok. Aduh. Kena apa? Aduh, nyantol bekakasku dhewe. Ngene, Cak Taji. Aku iki mayo ketebakan nek peno iki kepethuk nang kene. Iki lho, Bron. Terus kok gawa apa ae peno iki?
Nok lambene Gunung Klathok. Iya. Merempet sendakap suku tunggal. Pat. Buyuh. Anek celworot. Gaman niku gaman. Duduk. Apa? Lentang alih. Kok tak tunjuk? Iku pusaka. Pusaka. Heeh. Iya. Tomane. Sendakap pat. Buyuh anek. Pusaka. Hah? Pusaka. Apa? Pusaka. Wambulan kok. Kok gak tahu tepak ngene. Wareng ngono ku tak diki kabeh. Enek sing gawat di sakmene iki. Ndur melok gelu. Ning bondo ngarepku. Mak tertik. Gedene sakmene lho gore kok kletik iki lho. Yo iya, tertik ku mancep. Oh. Tak dudono. Sing modon apa? Iya. Loh, dikuak. Omonganmu ae kaya medhotno banyu. Ulek-ulek dari pusaka. Iki ngono jimat. Ulek-ulek. Jimat. Mbah, sing gua senes kula, Mbah. Sing gua anak. Kok ulek-ulek kayak buang-buang. Loh. Oh ya, nek gak nyeluk iki jimat. Tak tutun ndasmu benyoyong. Ulek-ulek. Yo, jimat. Ulek-ulek. Ayo. Ya jimat. Kok tak ulek-ulek kok jimat. Ya jimat. Kata apa? Iya jimat. Ayo ngono lega aku. Bang, iya jimat. Bulane lagi sapa? Ono maneh. Iya. Jimat. Apa? Jimat. Wong klopo jimat. Kata jimat-jimatan. Jessica. Mau ngasak jimat-jimatan. Oh, iki lho. Kletekane wedhus. Yo, Kletekane berono. Iki ngono kena ginggale duwe. Oh. Ya. Oh iya. Ya. Masno. Iya. Masno ngendeng Pak metu duwike. Iya. Sapine ocol, sapine. Sapine. Awas. Wapi persis. Oh, ndolek dhuwit ngono. Oh, iya. Kok nek dinyare wedok? Iya. Dinyare wedok. Iya. Gak ngono, iki mang arek telu critane iki mari dinyek wong wedok. Awakmu? Aku ya iya. Aja kuwatir. Awakmu duwe kanca aku kon dinyare wedok percuma. Tak kei jimat. Omonganmu ku lho jelasno. Hei. Kok gawe ngene kok geli. Menembe. Lah gak boleh sok kaya sungu. Malah kaya pitik. Ya sapine bumet. Wis gak apa-apa. Iya. Jane dukun lek ya sumune ngene. Wis kok dikae pusaka. Kayak jimat. Jimat. Aku kayak ono pusaka ya apa carane iso ngene ana. Ya, lho rutu maneh. Kesuwen tak kayak batuk. Ngene ya. Jimat iki. Dukun masih brengos Indonesia saking ngalenang dhuwur. Kaya kunjunge Semar. Ngene cocok dadi Semar, Haji. Ya, iki tak kanggo aku. Iya. Terus ya apa carane iki? Tak kayak dawane. Oh, ana jopone. Ya apa? Tirokno aku. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Kol bang hawuk-hawuk. Kolci kolbang hawuk-hawuk. Cina mati kuplo abang hawuk-hawuk. Cina mati, koplo putih gak iso ah. Koplo putih gak kenek ta. Wah. Iku kudu Jawa, masih pote meneh tak kei sing pote dhewe. Oh ngono ah. Cina mati koplo abang hawuk-hawuk. Til kondak kandil. Til kontal kantil. Kandile sapa nek keradul? Kandulku dhewe. Ya wis. Ya apa sih? Kok sok dawa Til kontal kantil. kandile sapa nek keradul? Kandile sapa ning kerandul? Kantulku dhewe. Kantulku dhewe. Keliru.
Lah iya apa? Dil kono kandil. Dil kono Kandil kandil. sapa nek randul? Iya. Kantulku dhewe. Kantulku dhewe. Lah, ngono. Arep wedok kenek ya Ji ya? Kenek ya? Kenek tutul arek wedok ceng ceng ceng. Diantemno apane? Batuke. Waduh, ambulan kaya iki goreng. Tak boleh. Apa neh? Aku dorong. Awakmu? Aku. Dorong. Aku dorong iki. Ai. Ya, telah. Au. Awe iki. Iya. Piye? Doane tak kei. Dongane. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bentak-bentak latar. Bentak-bentak latar. Diseret jaran arane jokar. Diseret jaran arek-arek jokar. Sikil gathik pating preletar. Sikil gadek paletar. Hampir rusak. Ngono gawe lucu. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bentak-bentak iku latar. Bentak-bentak iku latar. Diseret jaran arane dokar. Diseret jaran arane dokar. Sikil gathik pating preletar. Sikil gadek pating pletar. Lah, iki ngene Ah. pamerno karo para wedok ngene. Ngene. Ping telu. Kenek. Apa? Kena mataku. Syukur. Muntah ya. Ya. Wis. Le. Aku rek. Apa? Aku ya padha mbek arek-arek. Apa njaluk? Iya. Waduh kacau iki, kacau iki. Kancane rek. Gak tau paling golek angel glane ya. Malah mbek kanca ae lho. Lah kok le coba akal. Lho. Nek gak gelem ya wis. Iya. Gak terus dungane ku ya apa? Ngene. Doane. Sikile tangan nduk arep. Sikile nduk arep. Begadang ngene. Ngene. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ongkong bolong. Ongkong bolong. Bolonge tak ngongkong. Bolonge ati ongkong. Ping telu. Oh, ongkong bolong. Bolonge diongkong-ongkong. Lah. Wis ya? Iya. Wis. Aku tak mulih, wis suwe gak tau mulih. Iya, Cak. Aku kepengin petuk bojoku. Terus ya apa syaratnya nek arek? Syaratnya arek iki ya. Nek wis kene. Tutukno ndas arek wedok. Cawok mental. Kene arek wedok. Ora kena. Terus? ndase pecah. Kok gano-gano ikune ya. Kano syarat Syarat liyane. liyane nek wis kena. Lah makane iku tak uki. Oh. Aku njike iki. Oh. Iki wis kok gawa kabeh. Ya. Syarat satu. Apa? Arek wedok nek wis kena Iya. kudu dirabi. Nek gak dirabi. Dosa. Berarti arek wedok nek wis kena kudu dirabi. Nek gak dirabi Dosa. Wong dosa mlebu neraka. Neraka nabi siksa terus lara ngono lho. Wis matur suwun, Cak. Ngene ya. Iya. Nek wis kena kudu dirabi. Iya. Gak dirabi dosa. Iya, Cak. Wis. Suwun. Suwun, Cak. Aku tak boleh. Ya. Aku tak boleh bojoku. Iya. Wis petang tahun gak petuk. Loh, ben, Cak. Wah. Kareng ngamplas wis, Wan. Eling rek kudu dirabi. Nek gak dirabi dosa. Iki ketepaan iki wis. Mumpung ana iki. Iya. Ya, pokokane ana wedok wis tak sikate dhisik. Arek laban kulon tak kei jimat. Lho, wis pokoke penting nek kadung ana iki gathik gak kenek. Ongkong ngono. Ngomong apane nggon aku iki engko. Lho kok. Kul. Kul. Meneng ae ketemu. Kul. Lek kumat gendengku aja ndok kene. Meneng ae. Kuwi gemblatar. Kulci, kul bang, hawuk-hawuk. Gemblatar gak Ongkong bolong. Bolonge diongkong-ongkong. Kulci, kul bang, hawuk-hawuk. gemblatar. Ongkong bolong. Bolonge diongkong-ongkong. Kulci,
Kulci kolbang hawuk-hawuk, Cina mati topi abang hawuk-hawuk, til kontal kantil kantil sapa pating kerantul, kantulku dhewe. Kas nek. Yes. Dah gak mempan so. Gak mempan so. Sarno ae. Mempan. Cak, Apa? ayo rapi. Kamu kira gue cowok apaan? Wah, iya. Wes ta, Cak. Sampean gak nyambut gawe gak apa-apa, pokoke aku kok keloni bendino. Mang jarine iki lho, rupamu saiki kok ngono. Loh, mau saiki gak wis berubah. Berarti kan- Rupamu iku nduk atiku, ngono lho. Kan wis seneng ambek aku. Aku seneng wis Cak ayo rapi. Gelem tak rabi? Gelem. Rabi kan kok njaluk nanggap apa kon? Wes nanggap apa ae angger gak nanggap apa wong watuk. Pokoke rabi karo aku. Iya. Iki lebih nyake. Sing penting hasil. So, rasa Apa? tailingno. Apa? Nek wis Tailingno. kenek kudu dirabi. Nek gak dirabi dosa. Iya pinter kok ngene. Rasa le ongkong-ongkong. Ya iya. Kok niku nggonku ongkong-ongkong iku. Rasa le wayu. Aku kudu oleh. Gak gelem kalah. Aku mau kalah. Iya. Laban e. Kudu oleh. Hah? Didoleki nang Lu dalan nang omah gak kepethuk. Tibake kon pringsilan nduk kene kon. gendruwo gayam. Gendruwo gayam ngamuk-ngamuk. Aja dek ngomong gendruwo gayam, masih gendruwo gayam kon utang dhuwitku. Kapan nyaur kon? Kapan nyaur? Sik sabar tak gurung duwe. Wis gak usah. Oh, nanti gak nyaur tak tandangi nang kene. Nyaur. Waduh. Kunci kolban hawuk-hawuk. Wong kumpulanmu ae wong gak nyambut gawe. Sabar ta. Sabar. Waduh, sabar. Cepet sabar. Mas, ayo Wong petang glintir kok iso menggoncangkan dunia dalam berita. Gak ngono iki kaitane apa lho? Gak izin tadi sawang Pak Lurah, di sawang Pak Polo iku. Lah, aku kadung kena ongkong-ongkong kok. Udah ngomong apa? Ayo, Wanto. ayo Mas. Ayo Mas, mlaku-mlaku rene Mas. Saya kepingin Mas. Iso koyo kirik ngono praenmu. Wanto. Kono ilmu teko sapa? Aku ilmu tut aji. Iki nek gak diwarasno kacau iki. Het sama lahet, anake sapi jenenge pedet, tangi turu mulat-mulat waras. Aduh, aku waras. Aku waras. Waras ora aku arek. Rasa, Ojo diwarasno. eh? Ayo tak rabi arek iki kok. Ojo. Hah? Iki ngono ana sing duwe. Kamu doli wong arek wis kena aku. Asale waras, balik waras. Iki kok kurang ajar gandeng-gandeng. Kone aku durung nyalakatur blas kon iku ngono. Pak. Wis yo, wis mari tak warasno. Iya. Ayo mulai. Jare Le. Apa? Bacalah tamu kok. Boleh baca. Sing penting ayo. Oh. Ngesakno tak waras dhe yo. Jarno gak apa-apa kok nek seneng. Tak waras dhe. Ciwala kaji kokok beluk. Waras. Iya. Le. Apa sih? Kon ku sembrono. Oleh sama, oleh sama. Kon gak Aku oleh iki. Oleh sama. udah tole sapa? Aku. Oleh sama. Aku oleh Kon iki. karo rasa sapa? Iki. Loh. Sapa iku? Loh. Kok tak colok kon kok. Iki ngono bojoku. Heh? Bojoku. Lho ya ketepaan. Kan suwe gak mbok. Ketepaan. Suwe gak mbok uli wong arek ngomong jare wis gelem ambek aku kok. Loh, gelem. Iki Cak, wong telu iki lho sing kurang ajar. Kurang ajar ini. Aku digudho-gudho. Kon dikudu. Iya. Iya. Kon godho bojone kanca. Karepmu piye? Karo aku jigaro nek bojomu iku. Iki kan bojong ditakoni dhisik. Ngono iku sing salah awakmu dhewe. Ji. Lah apa? Duwe ilmu kok salah gunakno kok kekno nang sembarangan. Iya. Dadine ya koyo ngene iki. Lah iku. Ibarate senjata makan tuan kon koyo ngene. Karepmu aku kepengin duwe akeh ndukun. Aja rame iki lho pamulutan. Ono. Yang